Tungguin sini. Ayo kucing. Sini lo, Pan. Sini, Pan. Panikil kucingnya. Kebalik. Meow. Ini lu lek gendong. Delok sih lek gendong ya, apa? Ayo kasih makan kucingnya. Go nang arep. Guys, go nang arep. Ayo go nang arep. Nang arep woy. Ojo dek kasur nang ngarep. Ayo nang ngarep. Ojo mbayung kok jatuh. Nang ning nang abot. Pasrah pinik lo pasrah. Kate kerja. Kerja nang bangunan kali. Nandi. Om Yu suruh pegang, suruh nangkep. Meong. Ya apa meongnya? Ya apa munine? Pan munine ya apa pan? Ayo. Kita sandalan sih yo. Awas jatuh. Wis gendongen. Gendong dukure. Iki lho ngene. Gendong. Gendongen nah. Lara Om Yu. Wis gendongen. Gak apa-apa wis gendong. Nah. Dicegat dek kono, dek Om Yu. Panggilan nah. Kono lho dek kandang. Iki kandangnya. Lihat kono.